Pak, tuku iPhone, Pak. Topiat. Tobat. Di iPhone, Pak. iPhone. Lah, ora wis duwe apa sih? Yo beda ra. iPhone ku canggih. Lah emang apa bedane iPhone karo HP? iPhone kuwi apik, Pak, canggih, kamerane jos. Lah emang kamerane iPhone iki piro? 10. 8. Lere. Goblokmu. HP-mu kamerane papat arep diganti sing kamerane loro. Karo rumah saku kuwi. Dadi bapakmu kuwi repot. Kowe kuwi iPhone. Jadian. Lah salah sapa? Ora ono sing ngakon kowe dadi bapakku. Lah, rumah samu kowe member dadi anakku. Ganteng-ganteng ora. Uraimu tuwa apa dolak. Kat. Kepriye kok malah tukaran dhewe? Ki dirampungke dhisik fileme. Iya, Bos. Marahi gawe ribut. Ngedorong. Iya, Bos, ki marahi wakune bener. Ribut. Aja tukaran dhewe-dhewe ra. Duh, ki miliaran tek. Aku buat marahi wes ya podo lorone podo bae aduh nek kaya ki filme ora rampung ora gajian kok. Wis, saiki dirampung dhisik. Gampang kok urusane liyan. Kowe iki ora usah do tukaran. Oke. Gedang. Wong kok nek meleh kok kuwi.
Dirampungnya dhisik filme. Masalah gedang gampang. Yo. Tawang ana lintang ayo. Pak lah sampean iki opo ning dalan? Weruhmu apa? Isih maco. Ya karo sampean iki opo? Maco kok nang dalan. Tak kandhani yo. Kerja kuwi aja pilih-pilih tempat. Tapi iki dalan kae sawah. Ki dalan ki sawah. Di tempat kene ngendi bae kudu siap. Nang gunung, nang sawah, ning dalan kudu siap. Rejeki kuwi wis ana sing ngatur. Kowe arep macul nang endi nek wis oleh rejeki, oleh duit. Tapi iki dalan kae sawah. Ki dalan kae sawah, dalan sawah. Rejeki kuwi ana sing ngatur. Nek kowe ora kumanan rejeki, berarti kowe sing angel diatur. Lah kok apa? Nang ngono. Pak, tukok kayak iPhone, Pak. iPhone. Tobat. Pak lah sampean iso apa? Kok guling-guling? Sik luru duit. Jare kowe pengin iPhone. Lah luru duit kok guling-guling. Maksudnya apa? Lho. Jare gurumu kae ra. Nek pengen duit, pengen rezeki, kudu jungkir balik, peras keringat. Kowe weruh ora? Aku mau jungkir balik, peras keringat. Loh, Pak. Kuwi jare guru bahasa Indonesia. Nek jungkir balik, peras keringat kuwi cuma peribahasa, dudu arti sebenere. Oh, jadi maksudmu gurumu ngapusi? Yo, ngapusi ndian. Tapi piye, Pak? Aku tahu diomongi guru matematika. Hah? Guru matematika ki ilmu pasti, Pak. Ora bakal ngapusi. Lah, sing bener priye carane? Lah, nek jare guru matematika, nek Pak luru duit kuwi kudu banding tulang. Nah, kuwi cocok. Mantap. Ayo jaksit. Yo, jaksit. Wih, Mat. Baik, apa, Pak? Wih,
tahu nemu. Iki balung gede nemen. Lho kuwi entuk balung, Pak. Kuwi balung apa? Gede nemen? Lah apa? Jare aku lagi balung jerapah. Lho, jajal pe. Wan, itu duitnya temenan. Yo, jajal. Apa duitnya? Wah, apa duitnya temenan? Mana jajal mana? Mana ayo? Ben akeh mau tuku iPhone 4. Duh, duit temenan. Berarti memang sing bener iki kudu banding.